Bumi gunting langit labaton lirik nindang lirik nindang resang mawe gandrung Nyai titi kalenggan menika kinarya dadya pamarem kawula dinuta sinaraya mring kadang kula Pandhawa monggo Yayi keparenga paduka Yayi Prabu Duryudana paring tapak asma wonten ing serat kekancingan menika tandha yekti lamun ta paduka masrahaken negari Ngastina sajajanipun dhateng kadang kula Pandhawa kados monggo Yayi keparang wanapak asmani serat kekancingan tandha yekti kalenggan menika anggen kula sinarya dinuta kalawan kadang kula Pandhawa angsal pemarem serat kekancingan saking paduka masrah ke negari Ngastina sajajanipun dhateng kadang kula Pandhawa menika serat nawa kekancingan kula matur mekaten kala wau mergi kula ngertos Jawata ingkang ceseni Jawata sampun wangsul serat kekancingan gondanika swak-swak Jaya Prabu Duryudana Jaya Prabu Duryudana monggo dipun penggalih kanthi wonten ing cipta Yayi ajanging pasuwayan badhe anuwaken perang Baratayuda Jaya binangun kados menapa wengisipun perang Baratayuda kula ngeman dumateng paduka dawasan para sata Kurawa aja nganti dumadi perang gegempuran ing antaraning padha kadang Yayi wah amoran duwe isin amoran duwe isin ing atase dinuwa parantine malah meksa patengi iki ali lawan Ocap tatkaning semana arsa pinarjaya nata Antarati dening Sang Maha Prabu Duryudana kedadak ana wayangane ngrisang